Kakang Kakang kawah hari-hari maju mrene. Suwe ora ketemu paribasan kaya dene. Leh ku ngenteni nganti cumengklungen. Sira sak kloron. Layang seta, layang kumintir. Injih. Dawuh Rama. Wonten dawuh Rama. Rama Patih Lugender Kang Minulya. Kang putra ingkang sowan. Saderengipun ngaturaken sembah sugeng kula katur dumateng panjenengan Kanjeng Rama Patih Lugender ingkang Minulya. Tak tampa gawe bungahe atiku. Pangestuku tampanono ya. Sanget anggen kawula nampi mugi dadosaken jejimah kula. Kepiye pawartane desa sing kok menggoni? Nek Sing desa kok papani? Sing kok papani? Rama. Lah kok saniki pun aku kakang. Rama niki aku. Lah nggih, oh iya. Aku kakang anu, apa mau jenenge? Seta kumitir. Seto. Awakmu Kumitir. Heeh. aku kumitir apa awakmu setane? Aku setane kae demite. Hau. Kepriye anggonmu dak utus supaya ngupadi tumbaling raja? Sak menika sampun kepanggih kagem tumbaling praja menika. Apa wujude? Tuduhno marang aku. Weloh, kok kowe maju? Aku ora ngongkon kelawan kowe, ora ngutus kowe marak ana ing ngarepku. Bakal tak obong dina iki. Wah, diobong. Wah, kowe anak sing kurang trapsi lho. Duraka tak kutuk dadi dakon wong loro. Dalange gendeng kita iki. Lah yo munggah-munggah kok iso. Aku roh kuwi cilik lah kok saiki tukul brengose. Biyen saya cilik ngono rohku lah kok saiki wis Lah yo brengose. ngerti-ngerti kok wis sakmono kuwi. Pawongan kuwi kan enek mangsa puber to, Mas. Puber. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Puber. Puber yang kedua. Oh, sing niki lenggah. Bapak-bapak ingkang ten mriki lenggah mawon, kersane sekeca ingkang wingking monggo wangsul. Lho. Sing nimburi ya ben Nggih, lenggah mawon sekalian sekeca. Lenggah Kang Sekeca. Mak Cange, nggih, dalu punika kula saestu mbok bilih wonten lepat ngaturaken pangapunten Mak Cange. ora dadi boyo pangapa le? Le diengkulmu. Oh wis memang wis rampung. Ngapunten wis rampung ya iki. Rampung, Nggih. rampung iki mau. Nggih, Mas, menawi kula nggih wonten lepat pangapuntenipun. Kula wau saking Surabaya Reyang. jam 10 langsung rene tekan kene setengah 12. Wah, jenengan ngejet. Ngejet. Numpak becak. Tak tau apuk tenan kowe Mas aku. Wah, saking Bot-bote kula niku tanggung jawab badhe kepanggih panjenengan. Alhamdulillah. Ini yang dinamanakan amanah. Nah, weh tepuk tangan, para. Kula niku saestu wau ngadep Bu Gubernur. Bu Gubernur? Oh, nggih, Bu Bu Gubernur. Khofifah. Nggih. Matur ngoten kula mriki ngadep jenengan. Lah, alhamdulillah saiki dalange metu brengose. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saiki wis saya tambah umur. Saya tambah umur. Saya wedok apa dewasa. Wedoso ndasmu kuwi. Ora apa-apa, Mas. Dewasa. Lah piye lho Pak Alhamdulillah. iki mau ning dalan cepet-cepetan lho. Nggih. Awak dhewe tekan kene dikawal nganggo Pak polisi Heeh. patwal sing Oh, sing nggih. ngerti wah percil ngoro wayangan di tutne patwal polisi mobil polisi sing ora ngerti percil kena kasus apa neh. Lah. Lah, kula niku nggih ngoten. Lho kene iki masamu. Ngoten kula nggih ngoten. Mas, nggih, manajemen jenengan. Nggih. Niki mengke Mas Percil dikawal napa patwal. Nggih. Patwal.
Kenek perkara apa neh iki? Mboten. Kula lak wau matur sekitar jam 12 kula sampai mriki. Ning kula pengen ndang cepet, pengen ndang kepanggih warga masyarakat mriki. Didongakne sing teko bengi iki diparingi rejeki ingkang barokah. Allahumma. Sebabe napa Mak Cange? Sebabe napa, Orang Mas? itu para penonton sekalian itu termasuk pelestari budaya. Wah. Wonten wayang, wonten dagelan, wonten sinden, wonten sembarang. Nek nak mboten wonten penonton kedah ngeten iki mboten sae. Wah. Mang mula niku tulung agung tolak ukur wayang dalu punika nggih niki. Alhamdulillah. Lho ora ana wayang kok penontonnya sakmene kaitan liyane tulung agung ora ana. Betul sekali. Apa meneh ndelok wayang dalange metu brengose. Ngoten lho Pak Cange. Dados kula niku pun matur nuwun sanget kalian Bapak ingkang ngatugati menika Bapak sapa jenenge? Oh. Ayo sapa? Bapak Bibit. Bapak Bibit. Nggih, kalian Ibu Ani. Sapa? Bu Ani. Pak Bibit kalih Bu Ani. Pak Bibit, mugi-mugi dados bibit ingkang unggul. Loh, Lah nggih to. Lah nggih laras. bibit-bibit ingkang unggul pelestari budaya kedah dipersatukan kados ngaten iki. Nak perlu Bapak Bibit wonten namung setunggal menika saulan ping 7 nanggap wayang. Jan, nggih Mas. Muga-muga bibit iwak-iwake Bapak Bibit menika dados bibit-bibit ingkang sae. Awakmu kok saya ngluwatur. Aku lak ngantuk ngene iki le. Pancen leres Mas. Nyuwun Nggih. sewu Bapak Bibit iki wah, wong iki jan blobo banget. Mboten jenengan niku matur pripun? Lek saged rong wulan. Bapak Bibit. Napa? Rong wulan pisan apa? Sebulan pisan Mas. Niki sak wulan pisan mesti pengajian Mas teng mriki. Loh, ke mriki? Napa nggih? Wah, alhamdulillah. Sing sae melih malah. Ini yang dinamakan keseimbangan. Nggih. Pengajian nggih diaturaken, ringgitan nggih diaturaken, Wah. antara budaya dan agama selaras seimbang. Wah, jan. Top Mas yo. Aku pokoknya tak ngantuk ngene iki. Awakmu ki nek ngantuk kok malah saya lempeng ngomong. Wah. Saya ketoto. Mak kula kuwi nak golek dagelan Banyuwangi, ngerti sakjroning winarah. Wah. Sebelum kamu tahu saya sudah tahu. Jenengan ngerti lho mboten? Mboten ngertos. Besok isuk jam 6 mesti minggu dinane. Wah, Piye? Awakmu kok ngerti Kang? Kuwi tenan. lek sesuk mesti dinane Minggu. Minggu. Lek sok mben Senin. Wis to, goblok-gobloke wong mesti ngerti, Mas. Minggu wage, Senin Kliwon, komplit, Mas. Aku sembarang. Apa meneh saiki nuwun sewu. Napa, Mas? Percil biyen nek ceruk ngenekan ngene iki senenge ra ukur. Sakniki pun mboten. Karo sinden-sinden Wis ngedoi wong wedok. mergo tirakat Mas. Karena perempuan tidak memandang warna kulit laki-laki, yang dipandang adalah warna uang laki-laki. Itu udah lumrah. kuwi asli Mas Dewi. Mang mula kuwi sampean lak duwe wong wedok kudu duwe dhuwit sing warna-warni, aja nganti wernane sing pucet-pucet. Paham ora? Oh, dadi titenane wong wedok ngono kuwi. Wanita tidak memandang Warna kulit laki-laki tapi memandang warna uang laki-laki. Kuwi wis ket biyen. Lho ya. Padha karo Napa meleh kula ngeten iki ulan-ulan ngeten iki ulane wong tuwek-tuwek do ngelu. Kok saged? Dongkeno bar bodo. Nggih. Wah, kaya dirampok saiki bodo saiki Mas, sumpah. bodo kok kaya dirampok. Kok dirampok kamangka ya? Bodo kuwi hari kemenangan. Sampeyan wis nikah urung? Genah bab napa Mas? Sik, sampeyan wis anak urung to? Wis di anak urung. Lah genahe lho Mas. Lah genahe jenengan niku ngertos kula niku cek iki saiki oyo-oyo. Maksudnya ngeten lho Mas. Maksudnya piye kok hari membingungkan kamangka bodo kuwi hari kemenangan. Sesuk lak bodo tahun ngarep ape pindah ning Iran aku. Loh. Sumpah. Ning omah kaya ndek utang lho Mas aku. Oh, nang Jawa penak lho. Ngerti lho, bocahku lho Mas. Gawa ning omahno anake loro, ngono ponakane ya digawa. Lajeng lek ra disangoni lho nyawang. Pedhetut ngono wae. Lho lah disangoni, tak sangoni Mas, pikirku tak lebokne amplop tak kei 5.000. Ngono ya dibuka ning ngarepku lho. Percil 5.000 banter. Kuwi masalahe awakmu kuwi lho, menehi ora ikhlas mulane dipatu cah cilik-cilik. Ngomong ikhlas ya lah bocah 5 4 apa piye yang sedina nek 150 ora bosok kowe Mas. Justru kuwi amal sing paling apik lho Kang. Bener. Bodo-bodo bocah cilik-cilik sing nguro akayan dosa, mbok sangoni malah dongane. Lah bener. Bocahku campur sari lah oke to Mas. Nggih. Bocah ngono kuwi lho kan oke. Ngono kuwi nggo anak ponakan digawa. Enek sing nyeplak anu mecane toples sampe tak seneni piye aku.
jangkrik tenan aku tak. Kudune ikhlas Mas, sedekah. Sedekah apa toples tuku angel ra mek disedekahne. Masalah ngene iki lho tak percil seneng. Orang kuwi tok, aku sing mangkel neh tukang jahit. Tukang jahit kok mbok elok-elokne Nggih, kok boto-boto. melu, Mas. Lah piye Tugase njahitno pakaian anyar cah cilik-cilik. cah cilik-cilik. Emak-emak. Ngerti tukang jahit kok mesti cah cilik-cilik saiki kok dikai tas lho klambine saiki lho. Dikai tas cilik lho. Itu modif Mas. Gek bolak-balik ngene. Pak Puh, Pak Puh. Pak Puh, Pak Puh. Oh, Mas saiki ndak isine Mas. Lah nggih ngoten niku kula niku mikir wis to sok boto ngarep aku tak pindah ning Irak ya aku. Lah wong ning Jawa penak kok iso pindah ning Iran. Lah saiki umpama awakmu ning kene karo ning Iran milih ning Iran. Yen kono ae no. Ndagel ning Jawa iso Kono minyak akeh. minyak akeh tapi ya awakmu ning kono mergawe apa? Ya ndagel. Ndagel ning Iran. Lah awakmu lagi halo guys, langsung biar bom Wah, nuklir teko. langsung nuklir. Ora pecah dasmu. Oh iya. Ya mang mulo Yo ning kuwi. Jawa ayam tentrem Bener. kaya Awak dhewe iki kudu ngakehi rasa bersyukur, Mas. Nggih, Nah, bener. Bener kuwi, Ya wis. ajar apa piye-piye nyuwun Ya sewu wis. paribasan. Kok nyangoni napa ngoten sedekah. Wis. Nggih. Nah. Kabeh niku bakal dicatet karo. Nggih, nggih dicatet, mesti ini dicatet. Kados sing jenengan napa jenenge omongne kula nalika wingi lho. Nggih, nggih. Nggih to, wingi. Lali Mas, lali aku ngono ki Mas. Lah, sebab pokoke sing mboten napa-napa. sabar, syukur, sedekah sing sedekah. ikhlas. Kados Bapak Bibit menika. Nah, leres, Iki Mas. jenenge sedekah rasa, nyenengne masyarakat, nyenengne tangga tanggane, insyaallah barokah semebarange. Amin. Aku iki tenan lak ngantuk mesti ngene iki. Mantap, Mas. Mas, ngertenono, Mas. Nyapa? Panjenengane Bapak Bibit Hmm. kuwi uga gadahi napa? Termasuk owner nek ngarani. CEO yang menyamar. Wah, CEO. tenan CEO. Owner napa Nggih. Mas? Kaya cak Owner. percil barang iki kan nggih termasuk CEO to. Napa CEO napa? CEO golek rondo. Blasmu. Owner napa Mas? PT Owner nggih menika Ude Mina Bakti Jaya Group. Ude Mina Bakti Jaya Group. Mina niku pun ngarani no, Mas. Iwak. Wah. Walah, bos iwak to. Nggih, pas bener sampean niku wau. Lah iki ora mulai sampe ra digawani iwak berarti duduk bos. Wah, kok sampean wis dicepai, Mas. Kalau Pak Bibit, monggo Mas Percil kenteng wingking riyen. Kok teng mriko dienggo pakan iwak. Awakmu dienggo pakan iwak, dibuang nganggo bensin sik terus ditemplungne nggo pakan patin awakmu. Tahun patin. Mangsamu aku apa ora ngerti bab perkara iwak. Lho, awakmu kok ngerti iwak? Iwak piye, Mas? Sampean Mas, timbangane dalang. Kaya Mas Bibit niki lho, ngingo iwak, meni. Wah, tenan, Mas. Apa Mending piye, awakmu Mas? iso? Iya lah mung dalang mah paling apa ki sedina apa seminggu pisan. Heeh. Lah iwak kan setiap hari bisa berputar itu Maksudnya perekonomian. piye kuwi, Mas? Loh, ngingo iwak. Iwak, Lah awakmu kok ngerti iwak to kok Paham ngandani aku. Mas Bibit ngingo apa nila to? iwak patin. Patin. Lah, paten iki koncone nila. Nggonku nilai anake wis 3 lho Mas Sutris itu ya lu. Nila. Angger ora ngerti yo ngene iki lho. Genahno, Mas. Mas Sik, Endem. Percaya. paten karo nila. Dulure. Oh, berarti Mas, pokoke ya golek iwak sing kesit-kesit Mas. Contohnya Sing kaya kesit-kesit. patin iki. heeh. Kesit. Mlakune kan celurut gek glenu. Kuwi rezeki mesti enek Mas. Oh, ngono iki donga Mas yo. Iya, Enek, iwak iki donga lho Mas. Oh, Lah lek kowe ngingu urang, suting. Pletik. Sok enek, sok ora rezekine Mas. Tapi lek sampean delok lek iwak plum. Lah, kuwi lho, iwak apa wingi aku ning omahmu? Mbokku nelek kuwi Mas. Niku Dalange tenan. Apa ya? Aduh. Mbok tak kira lumba-lumba air tawar apa piye Loh, kok. ya kuwi iwak yo anu. Iwak. Kuwi biyen dimakan iwak akhirnya dadine glujur ngono Mas. Memek telenyer-telenyer kok. Ya ora ngono kuwi. Coba nadanya Kakak kalau Oke, saya minta lanjut. iki campur sari jenengan riyen nih kok. Niki Mbak Nanda owner iki. Wah, campur sarine Nanda. Nggih, Walah one. iki laris ora ukur cacah iki. Nyapa Mas? One. Oh, Jenenge apa? Apa nan? Apa? aku momen karo dalang iki stres. Lah, Lah kok arep tak jenenge Nanda Budaya ya. Yo, cano Nanda budaya. Lah umume lho Mas. Lah apa Krijo Nando? Wah, nemen. Yo. Saman ki wong enom lho Mas. Rodok Jenenge iki mbok milenial. rodok milenial Lah apa iki? pripun to Mas jenenge wong ya tok oyo langsung tok. Ya CZ ngono lho Mas. Napa? CZ. Apa cek Sopo nek? Campur sari Gen Z ngono Mas, CZ. Lah niki lho, CZ. Jan usum gejet. Malah nomen kok kan. Wah, aku duwe campur sari ning Gen Brang Kidul mari Mas budaya. Wah. Wah, seger Mas.
Ora percaya. Teko lo cacah ya. Sari yo. Mbok cingakno mari Mas. Heeh, jenenge Pak Karim sing duwe temah. Iki nggih jasus mari ngene. Sesone genti ekstra jos. Nadanya coba minor Kakak, minor. Niki tak kula tak nginggane setunggal mawon. Monggo. Sing derek jenengan mawon. Alah, Wae, jenengan. wae. Samane pilihan sampean dadal. Wah. Jajal sampean nak milih sing Milih sing ndi? Milih sing gelem karo aku wis penak. Lah, Milih Kuwi ngono kuwi jenenge wong putus asa Mas kuwi Mas. ora putus asa kuwi manut kodrat Mas. Lah manut kodrat kowe gelem terus mlakune ngene. Lah sing ngene Mas. Lek ngono. Kowe mlakune ngono terus jalange ning ngarepe. Nek Bu, ngaturne Mas. Jajal, kula kan dereng pengalaman babakan ngoten niku. Nah, Lek carane milih ngoten pripun? yo milih wong wedok. Iya disawat. kowe ora duwe anu to, pemikiran ngono Mas. Wajah apa piye ngono to iki. Kowe iki Sik fokus Mas, fokus. alah fokus apa? Fokus apa? Fokus wong wedok sing didemeni. Lah alah. Milih iki ora usah teko wajahe. Deh, Hani. Dani. Ya iki seneng kamu iki. Iki to. Dehani. Kanca lawas Mas. Sing iki jujur-jujuran Jujur-jujuran. Kowe sing mbok sering dino lho tak wapuk lambemu tenan. Sing tak seri kabeh Mas. Kabeh ki ayu suarane ya penak. Wah, genjah kowe. Wong lanang genjah kowe. Lho, piye? Lho, Ngono kok kendang tok ku piye? ngene lho. Setelah sampean ngomong pilih sing ndi, aku ya pilih kabeh. Wah, genjah iki. Wis genjah kowe. Geragas. Ora mungkin geragas kowe. Nah ya wong wedok kok dipilih Wabeh kabeh. masa mbauti nek kowe. Ya wis, iki wae Mas, aku tak pilih. Buku kae. Bu Sapa? Sri. Iki, Heeh. Mas. Sing aman. Sampean Sampeyan ora pengen enom ngombe lho. apa ora engko wedi kena susu kadaluarsa kowe. Kualat Mas. Bu, seneni Bu. Yo nyapa lho kuwi dulurku. Nyapa Bu. Oh, lak ngapunten, Jak Mas. bubu apa piye kowe? Kira sing Mbak iki. Mbak iki to? Iki to? Nggih. Ndi? Alah meneng. Nyuti kok ngene. Alah nyapa to wis. Oh yo, manut sampean wis. Yo. Ya manut aku ora manut titenan. Tapi tenan ya Mas. Tamat-tamate wis tukul bringo sewu kae. Ya. Iki tak tukur ya. Tresno iki dudu mung dolanan. Yo. Suara. Sama sih enggak mau. Anu kae lho Mas. Sama. Midine kae lho, midine. Aja senggak cah. Suarane pales senggak kowe iki. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasembatan. Hop. Lanange sapa? 1, 2, 3. Terus mlaku rono, Nduk. Mung ngene. Sawangen. Ora gelem. Jenenge Siji loro telu iki ndi Mas? Lah masih Ya iki sing lanange 1, 2, Lah masih 3. maksudnya iki 1 2 3. Lah aku iki melu mok jak ora. Ya kowe lho. ngene lho, Dek. Lah ora dijai tak medun. Karek ngene. Wis sisih tak jebol Monggo brengosmu. diparani. Malati wo. Malah piye? Yen Terus yo. Iki lho, iki rene terus kowe terus ngene Nggih, Bos Innaullah Mas Sobirin. jenenge Joko diparani perawan kok ya ora enek reaksi piye. Guyu wae. Tak bayati. Wah, Ekspresinya. Sedok. Gak kowe kok iso nangis kecepet apa piye sikilmu iki lho? kecepet iki lho. Oh alah, Mas, lak koyo ngene iki mung ngedem atimu. Langsung Kowe pokoke bagus. minger seret ngene karo nyawang karo ndlongop. Masa gak iso ndlongop, masa ora iso ta? Terpesona. Anu ae, ora ndlongop, ngetop, roh ngetop. Maca. Aku lho nek ora greget mah aku. Weh, aku weh, sik. Kamu Sik, greget. greget tau. Jaluk greget. Yo. Sing greget. Wah, pancen bener Dok kowe iki. Wah, ayo mustikane jagat. Wah, kene. Tak cium kok kamu. Rumangsamu. Dalange lho ditikoki tak cium lho mesem.
Urung-urung kok wis ngono to. Ya, Satrio. Iki Adikmu iki lho. Iki aja mbok ancam mau cium. Mapan, Dek. Oh, maaf. Mangap dek. Weh, lek aku ki ora, Mas. Aku ki ora. Iya, Ora iya. piye? Ndak, ora nolak. Maksudnya ekspresinya itu loh. Yo. Yo lek no kapan? Yo alah. Sek yo. Ayo nduk, kono nduk, cedhak nduk. Yo. Kamera Yo rolling. apa? Yo, ndang. Pamane yo. Action. Madepe lho. Oh, madhep rono langsung ya. Nah, Nggih, Bos. Ngedem atiku. Iya diaji. Aku ora koyo mengkono kuwi. Dan ekspresinya. tanggung jawab. Aku tanggung jawab piye? Palsu. Sopo sing kandha kaya mengkono kuwi kandha? Aku ki ora memberi harapan palsu ngerti yo. Aja kok padakne wong-wong kaya ngene-ngene iki. Empane Wah, terus bagus. Sing wah, wong-wongane sing ndak bertanggung jawab ngene iki. Ya wis ngene iki lho, Nduk. Aja kandha kaya mengkono kuwi. Ngesakno atiku. Mas aku telat. Telat. Bu. Ning omah jam piro wae? Aku ora paham. Urusanmu nduk gak melu. Anu telat bayar angsuran lho, Mas. Lah iya terus aku nyuwun njaluk utangan iki. Nyanyi karo aku ya. Nyanyi karo sampean ya, Mas? Mas. Manut. Nyanyi karo kamu lah. Manut. Ya, Sik Mas, iki ngene. Iki kan iki jam piro iki? Kalau sik jam 10 Lagu lah. jam Jam 12 to. 11, ha. Jam 12. 12. Ya wis yuk. Wis sesuk tak biyen. Ayo, iki lagune apa iki, Mas? Iki malah lagune iki lho, kowe duet to. Oh, Tresno iki dudu kuwi to. Oke. tapi ya dipasne ngono. Masuk. Ya, naden sak piro? Nada. Manu benake sik, Kang. Iki lho benake sik. Nadane. Anu nggih mik liyane mung gak enak. Anu setrumen lambene lho anu. Lah, sabar iki adimu lho, Yohan. Iya. Ayo ngomong ngene lah. Masa yo graji. Ojo to, Bos. Iya. Kok tak gaji ya. Walah. Ya sing sabar. Lah kowe apa nyanyi apa gregesi kowe iki? Dah yo. Elingi jaman cilike Iya, iya, kene iya. piye? Iya. Awakmu yo sing Yo. ngurusi Iki rumah. Mas Tresno iki ku ya. Ya. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti paring kanikmatan Ben, kasembatan nih. Sing dijaluk nikmat tok. Kasembatane ora. Ben. Kudune kasembatan apa nikmat tok? Kowe pikiranmu nikmat kok. berarti nikmate Maksudnya ngene lho, nek Iya. wis kasembatan terus kan tumuju Iya. kenikmatan. lah bener piye to Lah nek nikmat tok bar ora le Pripun, Bapak? Oke. Malih. Nggih. Sik arepe Iki lho. angsur Eh, utang. Oh sik Dalange golek kenikmatan tok. oh sik nikmat tok bar ora kasembatan. Apa rasane? Ben. Mas. Mung ngedem. Mok kowe to Kuwi lho. Ya sampeyan. ya sik to. Lah, ayo, Ya beler, sabar. ayo, beler. Ya ngono ku ya sabar wae nek wayahe Aku dhewe wis lho, Mas. sabar, kowe kuwi wae sing Ya ora ngono lek wayahe koyo Pancen ki wong lanang iki gak sabaran yo ngene iki. Lah ya ngono kuwi. Yo. Brengose Ya kandel. terah kene nak karo wong wedok golek gara-gara terus munane. Lah ya mulane ngono kuwi kok. Rene yo. Mung sakmono dik. Nyong mung Ngedem atiku ben aku ramu dan tanggung jawabmu. Wah, Mas apa Mas kae Mas? Kok prapit-prapit? Ya berarti awakmu ki ora diseri karo Yoga, berarti nek sing Yoga ngeseri iki. Wah, coba sapa kuwi sing ning mburimu kuwi? Alah ora usah didulek-dulekne sing ngendang lho sing ngendang. Mas, iki ngene Mas. Oh, alah kuwi awakmu. Ngendang. Oh, Oh,
Mas Percil, Dalam. Diani, Mas Dendam. Nggih. Niki wau nggih kapinujon ya kuwi hari ulang tahun putrane Bapak Bibit ingkang nomor tunggal. Inggih menika Mbak Anissa Nurlaili. Oh, nggih nggih. piyantune. Yo Minggah mriki. ucapne gegayuhanipun saged Amin. Amin. Demi kata rezekipun. Oke. Sini kakak, adik, udah nggak usah sama Mas Dalang. Nggih. Kamu aja nyanyi yang enak, yang lagi viral, yang sekarang lagi panas-panasnya. Yang sedang In, ya. Oke adik, tolong bisiin AA. Siapa? Oh iya. Oh, rupane kaya Ngenes. Sing hits to yang orang awakmu kok Kosong ngenes. akhir karo dalang iki kok dak siya nyapa. Mbok lho Mas. Kamu kok mbiyen iki jane aku lho. Sing Aku anu. opo? Sing iya, ngomong. Sing ngomong. Kok sing Paten jenengan sing ngomong kula. Ayo. Coba dikit aja. apa iki Mas? Aku gitu ya. ayo. Asik to Mas. Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nurungi apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane moga pisan Versi terbaru nggih. Wah. Kok mau awut lho jenengan. Iki Biar mbiyen nih, mau diomongi sabar kan mau. Sabar. Oh sabar. Uangnya sing Alhamdulillah. sabar mas. Mm-mm. Dadi dinyanyekne sabar ki masyarakat kene lek enek apa-apa ki kudu sing sabar. Sabar. Wong lek sabar ki diterus-terus ke mesti oleh nikmat. Rezekine jembar. Amin, Nek amin. ngono kuwi. Iki kan kancaku Aku SMP Mas iki. Sopo? Iki mau. Ora percaya. Lho. Tekon ora percaya. Dok. Dok, Cahyu. Sampean biyen sak SMP kalih. Lho, sak sekolah. Oh alah, sing biyen. Oh sing dalang awakmu ya kaya. Dalem. Sing Lah nggih jaman nalika semono nika riyen Mas. pas aku zaman anu kae kowe cita-cita pengen apa nduk tak idoni. Wah. Iya iki ya berarti. Iya, ya? iya iki awet Mas. Masyaallah, Lah lah yo saiki dadi ayu. makane niku yo malih ayu to. Aku kan malih Iya. bagus to Mas ayo. Enggak, waduh lah awakmu, Pak. Sumpah. Kang, kuwi zamane awakmu wis terkenal urung, Kang? Kondang mak aku kan biyen Tulungagung Tunglor Percil mateni baye. Anak sinden. Anak sinden. Sinden pamundutanipun Bapak Bibit. Bibit menika nyuwun sinden wanita rai genset. Duh. Oh, sik to. Wanita ora genset. Niki lho, Yo, niki. Wanita kang sulis. Yo, ngono apa Ah menika sinden asli telatah saking Tulungagung. Wih, menika sinden. Menika sinden saking Selimbos. Lho. Sinden kok kentrek. Besole kok Selimbos. Kok kentrek sinden kuwi anu Mas. Mas Percil. Masa Tulungagung sing rupane. Cakepku kleru. Apa muni besole sok Selimbos. Omongane wong nek mabuk kendaraane ya ngono kuwi lho. Oh, mabuk. Rumangsaku kok iso wilujeng dalu, Mbak Sinden. Cani, Sinden. Mbak Limbu. Sinden. Napa? Sinden. Bakul cilok. Sinden iki nggih tunggal. Apa ora sampean ngomongi to Mas Iki Dalang? dalang wis tak omongi. Mas matur niki wonten sinden wanita ingkang sulistyaning warni. Ngaten. Dadi perkenalan sik awakmu. Oke. Nyun ngapunten iki wau radi telat. Ora dirandat. Nggih, randat. Mas Persil wau saking pundi, Mas? Surabaya. Surabaya. Dipun patwal. Nggih. Kula nggih wau main saking Pasar Sapi Ngunut. Dipun patwal kali Hansip wau. Nuwun sewu Mbak Yu. Pripun? Menika Kak Mas menika Mas Dalang Mbak Cangik menika tian dereng tepang sanget kali jenengan. Panjenipun Mas Dalang Garuda Wisnu Kencana menika. Allah ku jangan Mas Wisnu. Jenenge sapa? Ngawur. Namung wis Mas mboten Wisnu. mawi karo. Mas Wisnu. Lagi kumpul mulai karo. Nggih, nderek tetepangan. Enji. Sampun kondang wonten telatah Tulungagung. Matur suwun. Dipun tepangaken. Nami kula Nyiliti. Cinta. Kok gak kowe nak dirungokne ngono to? Bene to bene omongan dhewe karo kono lho mosok ora ro. Ayo. Lah jare kon kenalan. Iya iya kono lho wis kenal. Sinten kula kok radi kirang permono nggih kula. Nami kula Nyiliti. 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 Dalang ki sik nom budak to, Mas? Cobi Mas sinten malih sinten. Nyiliti. Paling
paling kosakatamu sing kurang jelas. Nyiliti. Oh, nyiliti. Pun jelas. Nggih. Kok Nyiliti. kok kirang permana ten ning kuping. Lho sampean nyenyek. Iki jeneng ki oleh menehi tiyang sepuh kula. Kok saged Rikala semanten pas nglairne kula niku direwangi perang Baratayuda, Jaya Binangun. Iki lho. Mas aku perang sabil. Sabil. Biasanya kan cakil lah Ya. Bratayuda. Baratayuda. Cakil karo doya do. Estu naminipun niku asmane panjenengan. Inji. Nggih kok Sinten Napa, mawon? Den? gantos ngoten pripun? Nggih niki niku kan asma Kinarya Japa. Japa nggih monggo dipun jlentrehake. Bapak bibit menika nggih wonten berarti. BIBIT. Lah, Artinya Pak Bibit Patin ki pancen. Jiji. Lah iya kan pengusaha Patin. Leres. Lah, Paham asma kali Kinarya Japa. Bapak bibit Lah paham. piye to? Wih. Ngene atau aku arep Pak maksudnya ngene iki piye? Kanca kentel. kanca kentel. Saking kentele niku lho kula buak mboten saged. Ora enek. maksudnya kanca kentel kuwi. Pas pilek ya Mas. Umbel kok piye? Maksudnya wis saking rakete ngono. Saking raket pun dangu tepang kali kula Pak Bibit. Ibarate iki wis kaya dulur Sinara Wedi. Wah, Maem niku dahar niku mesti sepiring berdua kali. Masak. niku estu. Leres niku. Leres. Pak Bibit nek maem gak entek mesti diwenene aku Mas. Sepiring berdua. Tak kira sepiring berdua, madang berdua. Kere jebule kowe. Emprahne. Hormat. Maksudnya awakmu Mbak, kedekatan lah sama. jenenge sinden ngature Pak Bibit matur Nggih. nuwun riyin. Nggih, matur nuwun. Nah, mak nadane nggawe nada to wong. Nggih Nggih. nada to. Sinden kan kudu ngerti laras utawa nada lah sak ora-orane lek. Nggih, nada. Bener ya. Ya, Krik. Aku sirahku mubet-mubet. Ngumpet-ngumpet piye to? Lah piye ta aku mau nyalip bis Bagong. Lah terus Wes, mari ngono salipan karo sapa nek? Barbes Bagong. Bagong. Terus karo anu Harapan Jaya. Hah, Harapan Jaya. cuwus bles. Tabrakan mesti. Ora. Enek laka. Apa? Kan bis Bagong kok kulon. Bis Bagong kula. Aku koetan. Mak Cuwus. Wah, kenek wis sepionmu mesti kenek kae mau. kena piye to? Lah kuwi nyapa terus? Simpangan tok iki lho Mas. Wes saking bantere. Enggak senggolan to. Enggak to. Sing nyenggol iki lho Oh sapa? alah. Mari Mas aku ganti-ganti. kaget. Bagong. Bus. Wah, Petruk nututi. bar iku sapa neh? Gareng. Mesti bar iki Semar. Bibit. Nyapa kok tekan kuno kawan. Bis sing liwat Ayo, Mas. Bagong Mas Mas. Pangan. Bibit iki sing langgap ki keri dhewe nututi. Lah yo, Mas yo banter-banteran sing penting hati-hati. Nggih, Muga-muga slendro selamat. mawon, Mas, slendro. Bapakku, Ngelmu. bapakku. Sapa sing lancang? Kowe lancang kowe. Ngelmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Niki kan tasik ulan-ulan April kedahe awake dhewe niku anu sapa Mas? Midi lho, Sir. Ana swara kok tanpa rupa. Pari dudu janganan. Ah, Napa Mas? Maksude Nyambut gawe dudu janganan. dolanan. Dolanan deh. Sing genah. ngilmu. Ngilmu apa religi? Ora isi. Oh, religi. Yo paling menyesuaikan Iya, to iya, Mas. iya. Iki ngerti to. Oke. Niki tasik ulan-ulan Sawal. April. Dados awake dhewe ni Sawal. Lah iku mesti April to bulane. Heeh. Iya iya. Religi Mas ya. Wis Minor. njaluk pangapura murung karo wong. Lah iya to. Minor. Minor, gak situ selindro. Minor. Ah minor. Oke, piano Mas. Mas. Ah minor. A. Ki mau ah. A. Minor to? A minor to? Iya iya. Gak sido slendro. Nek selindro pripun Mas? Selindro Mas. A. Selindro nih. Iya. Tapi masih apik ah Mas. A. Kita idoni. Milih ndi? Nah, sama Mas ya. Iya. Nah. Bapakku NU, ibuku Muhammadiyah. Masa. Kuwi
kuwi terus bodone piye? Aku pas bodo bingung. Bapakku NU, ibumu muslimat, kang masku Ansor, Mbak Yupataya. Mbak Yupataya, melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkah. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkah. Ya iso lho mengikuti TikTok sing viral. Penak ya Nggih Pak suarane. Bibit. Pak Bibit, Mas. Iya no. Didongakne. Iya no. Harus. Tuku sawet. Ayo to. Ning Samarinda. Oh iya kena. Ayo. Lah nyapu kok adoh men. Maksude iki lho karo ndongakno awakmu sebagai budayawan sebagai Gawa seniman. sawet warnane ireng. Pak Bibit warnane Oh ganteng kok Ya ampun, pancene ya ganteng pancene ganteng golek duit rino wengi. Pak Bibit akeh rejeki Golek duit rino wengi. Pak Bibit kula disangon Lah dalah. Lah. Ujung-ujunge kok ya. Oke. rejeki Maju. Iya, Mas. Kok penak men suarane nyoro Suarane pancen sindir Mas iku, pancen ora percaya kula. Nggih, menika sinden Mas. Lah timbang percaya timbang tak jotosi lho sampean. Loh, ampun mboten. Loh, Awakmu sinden Lah wis pacar kene ora percaya iki lho. Ya ampun, kaya sinden kena telek lencong. dudah. Mboten temen niku. Sampeyan jok kurang ajar. Iya to. Fokus lho. Ngene-ngene kula niki anak buah Surasa lho. Maju ke depan. depan. Adik. Niki lak mboten kalih sindan sing setunggil, mboten sekeco Mas. Weh. Kula tak nyuwun nduk sinten kersane dueti ngoten lho. Monggo. Kersane ngimbangi. Soale nek Ngimbangi. mangke nek mriku piyambak mboten imbang kali kula. Ngomong Deden. Level ini tanya dhuwur kula. Monggo. Sembarang sukae. Awakmu kok levelmu dhuwur wis sebagai apa? Lah iki ngunut aku kali dawir Mas. Iki dhuwur iki lek migacowan kok iki ya. Level. Kuwi level pedes kuwi. Level nyapa kok dhuwur-dhuwuran. Ayo. Monggo. Ayo Nanda. Kene ndak? Sing padha dedek piake. Sing padha sing dedeke. Ayo nduk kono Wah. nduk. Cedak. Niki kan sami-sami riyen sami-sami jebolan. Jebolan apa? Lho, nderek Rama. Oh, Rama oke, Sunggokong bener niku kula. kan. Weh, drop. Dosa kuwi pepunden kula kuwi. Wingi ndelok krasakti. Jambu Wah. mete. Aja tak sio marang panjenengane. Oh, cedak sih. Katutne dosane. Nduk Nanda. Nduk Nanda, maju sithik nduk, maju sithik. Iki biyayene nonton lho. Nyanyi wong loro duet dadi siji. Duet. Mas, nadane mayor Mas. Ayo. Wah, asik iki. G Garuda. Iki sampe jam piro ta Mas? Alah stop. Wis sak Re ri re ri re ri re ri re ri re. Wah, ilir-ilir, Cok. Ilir-ilir. Ilir-ilir. Rokok ono sik Mas corona rusuh kancane mana. Mas, tulung ternene kamar mandi apa piro? ganggu nembang. Dalam Wis ora iso diwarai ganggu. Lah nyapa kok lir-ilir iki lho. Meh padha. Monggo. Re suara 1, suara 2, suara 3. Aku Mas. Kire. paling ndak Suara telu kiri ya, suara telu. Ki loro, wong loro, kowe telu. Iya. Mbok dicanteni ning kuping ngono lho, Mas. Ayo. 3, 2, 1. Re ri re ri re ri re ri re ri re. Ra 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 ra. sapa ora? Aku mlebu kapan? Mlebu. Engko lek wis tenger-tenger mlebu. Iki lho ya mlebu langsung. Re dhuwur. Iya, sakmono. Wah, Sakmono ya. Sakmono, Mas. Suara telu sakmono kuwi. Iso tenan lho ya. Iso. 3, 2, 1. Sakmono Mas. Ya sakmono ya. Sampeyan ne? meh rada gragapan aku. Terus wae. 2, 1. Mas. Aku tak sumpeli perkara budek kaya awakmu lho.
sabar Kang, sabar Kang. Ayo, Sabar. 3, 2, 1. Tak keprodasmu lho kowe. Jare Mulai apik iki. Ya telu tapi. maksudnya sing stabil. Lah jan wong telu sik wong telu. Ajar sih. Ajar sih. Ulang to. 3, 2, 1. Ayo masuk. Yuk. Ketae mikmu. Anu, Apa mikir? Coba, coba. Mikir Kang, mikir. 3, 2, 1. Iki suara iki ndek, kowe iki dhuwur. Ora siji. Wah, jan koyo pedhot. Ya kaya ngono kuwi lho. Bisa lho Mas. Apa yang mikir to? Mikmu kuwi. Mikir. Ra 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 ra. Oh iya mikir. Mikir, Mas. Tapi lek ketok lek 1000 kutho iso nada niku. Glek 1000 kutho. Liyane gitu. rada angel lagu. 1000 kutho enak 1000 kutho. Ayo 1000 kutho karo aku nduk. Ayo. Nadane mayor. Oke. Tau nyanyi 1000 kutho urung. Iya ya. 3, 2, 1. 1000 kutho. Wis ganti lagu. Wis ganti. Oh alah, lah aku lagi muter ya Mas. 3, 2, 1. 1000 kutho wis tak liwati. Pripun Mas Anggi? Top. 1000 ati tak takani. Loh. Nadamu Nadamu kuwi lho sok mikir. nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning ngendi? Men kae suara Mas, apa? koyo jadul. Jadul. Kae suarane Pak Bibit. Ah, Nyapa Pak Bibit. dot-dot ngono kae. Dek, Nanda, Dabo. nyanyi sama saya ya. Oke. Minor bass. Ini teman sudah. Minggir, batang minggir. Masa aku yo gak Ora iso. gak butuh penari latar. Wah. Dan Lagune apa sampean iki? Bintang kecil. Ya terserah aku lah. Minor kakak ya. Agune penak-penakan. Iya, iya. Sing standar saiki lagi booming. Tren. Booming. Tangan kamu mana, Adek? Ini kakak. Awas, ali-alimu hilang biasanya kok. cek Paling ajane. sampai kancane Kira copet. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Sampai kering uliye isun mikiri. Gedang roco sak corong dipangan codot. Ati mbyang war guluni sun pedot. Godhong sawi enake ora pengklebet. Ati iki estunipun kanggo nikah. Batang. Ngono to. Kowe iki mbok ora usah ganggu to. Aku pirang-pirang dina kudu nyanyi. Kancane sik arep gandrung. Urusono anakmu sing bar slametan lho. Oh alah iya. Awakmu malah ngelingno aku to. Ngene iki aku wis kudu nelongso. Yo alah. Oh alah. Oh alah. Ya. Ayo. Weh, Duwite sik adaan plastik iki sik. Apa? Saking anyare. Lah nek wong kene iki nek perkara nyawer kalah kendel Wah. karo nggonku. Lah nggonamu piye? Nggonku wis nyaweri kono gawe ATM. Ora umum kuwi lho. ora umum. Berarti ATM isine akeh ngono langsung sawerno siji-siji. Ya ora isine ya mok 2000 saldone. Ya padha Rumah sakit. Wah, jan sampean duet kali Dek Nana ya kok pas, Mas. Aku ya apa lho sing ra pas. Wah, yo. Aku ngono kuwi. Nanjane meneh. Iya sembarang. Sugene. Karep-karepmu. Ben apa jenenge, Mbak? Sapa jenengmu? Samu. Sapa? Tiana. Sampeyan iki apa mbayari ngongkon aku? Loh Mas. Bolo-bolo Ngene. lah piye?
aku patenono wae. Nyapa kos terus pasrah. Kok itu awakmu karo Mas Dalang kok iso malah nantang ngono. Lah dhisik iki anu to Mas, nguber-nguber aku to zaman nom. Oh, berarti kowe kire. Hau. Kowe diuber-uber. Monggo sinten Lanjut, tanjane ro. Dik, ngene. Pinten sing dereng? Nah, kon iki yo. Aku tak lungguh sama Jaranan. Siap. Mbak Monica, tebak Mbak ya. Ning sakderengipun nyuwun sewu nyuwun lodange wektu Mas Percil dan kawan-kawan. Pun to serah. Tak maos. Badhe balesi WA. Ah, nggih. Oh, alah, Sugeng WA. dalu Mas Wisnu, sugeng dalu. Sugeng. Kula Mas Kopral, utawi Oh, Kopral Mas mriki niki. John MC nyuwun Kopral tembang. Apa, Pak? Tembang Puspitanala, matur nuwun nggih. Assalamualaikum saking penggemar wayang kulit saking Balikpapan. Oh, Mas Nur niku Mas Nur Cahaya. Kalimantan. Badhe nyuwun gending Pasar Ngunut. Pasar nggih. Mulut mriki nggih cedak. Saking Mbah Sumo Blitar nggih. Oh, Sumo Blitar, nggih, Saking nggih. penonton, Pinten nggih. malih anu Ora ngono kabeh kok mbok sauri Niki wau ki ingkang titip salam Nggih, saking terus penggemar setia wayang kulit. Nggih. Anu tiang ngunut Napa? Mas Han. Nggih napa Mas? Oh, Han lalapan. Jangkrik lho nyapa bandokan wong ngene kene. Mas ngaturi uninga lho. Mas Percil, Dalam. Bapak bibit iki ora mung Sopo? ket sore kaya kleru. Cangkeme kleru ae. nyatu yo kena perbawa mulu cak. Cak Percil. Kira piye? Ayo sing hati-hati. Nggih, Bapak bibit. Nggih. Niku mboten namung owner dari Udemina Bakti Jaya. Napa melih? Ning wonten warung Anissa Kuliner. Weh, Mapan- mau makan kemana jangan jauh-jauh. Jangan tunggu lama-lama. Heeh. Lama-lama Anissa Kuliner. Mapane wonten Ke wetan mriku. warung Mas. Anissa. pundi niku? Mapane wetan mriku. Ngunut. Nggih. Leres iki mriki. Kacangan mriki teman. Niku napa? Anu menune wonten Wah, apa? rono Mas, iwak-iwakan ada, sayuran ada. Walah, iwak-iwakan dipangan. Lah kira dipangan. Panganan to, Kang. Mangan. Maksudnya ya iwak urip dipateni, digoreng utawa Sane no kuwi iwak urip kok dipateni. Rusake keluargane no. nggih jenengan amin. Halo, kan mateni jenengan. Ah, Sing mateni sinten niku? Aku paten. Dalam Dalam Apa? Nyuwun lagu napa mancane Pus menapa? Pitonolo ya. Pus Pitonolo. Anjir Mas Dalang. Bocah iso mesem ora kaya Lololololo. Damel bawa mboten? Mboten. Mboten. Nggih. Pitonolo bawane piye? Lah nek to. Pus Pitonolo, Pus Pitonolo. Sinebut Puspitanala. Duduk. Ngelmu. Delang. Ayo, Pus Pitonolo. Langsung ya. Iya, Pak. Pus Pitonolo kepenakne. Apa? Pus Pitonolo. Pus Pitonolo. Kleru terus udah ngomong. Jenenge wonge kebak luput. Pokoke enek sinden ngadeg ngono dhek luput. Kan perang mawon. Nggih, roh. Pancen Mate perang anu, mate. umur sak kula matur suwun nggih. Perang gara. Matur nuwun Mbak Salam. Monika. Wah, jan menik-menik bocah. Suwantene sae, atik nembangi lagu iki Puspawarna. Dadi Puspawarna beda genre. Ono ngelone Mas Dalang kuwi lho. lah iya kuwi lho. Sing dereng ditanjane lho, Mas. Ditanjane Mboten nggih. sekesok Ingkang mangke. pundi niki? Sing meneh-meneh Mas, sampean nyawang to kene iki lho, sing Sing tengah pundi? iki lho. Iya, oh sampean pas. Dalem nggih pas to, Mas. Heeh. Sing pundi? Sapa ya iki ya? Tengah kuwi lho. Sapa iki? Buta putih. Soy. Ayo, Mbak. Cedake Dek Ika. Dika, wis to pokoke Cedhak, cedhak. diratani iki. Mas, matur Tahu? niki terus mriki, Mas. Ah, Kersane sareng mangke. Dibar iki nggih mriku. Mriki terus genjot panggung kowe. Wah, kabeh diborong mriki mawon yo. Monggo. Disepoti, Cok. Apa Sepoti, ngono? ya. Dalah hoya apa ngono ya. Iya, dalang hoya, Mas. Nggih, dalang hoya.
Perengat perengut adek dalam hoya. Adek dalam hoya. Dalam hoya. Dalam hoya. tak dangune Mas kecil ya. Nggih. Tak dangune. Eta karepmu. Wis duwe awakmu lho. Sampeyan mboten jumeneng. Awak puas ra to Kang. Mboten. Sugeng dalu. Radi mriko to. Mas Mbas. Bas apa to? Gabas apa piye kok? Mbok dipake blangkonnya itu loh. Blakon piye to? Iki kondik. Ora seneng karo aku ada lagi. Lah kok malah nyedek rene? Tahu mbok apane gila kae karo awakmu. Nah, Duk, cayu rada cedhak karo rada kakung. ngapunten rada nyaket to mriki. Kakung. Kang Mas kok Kang Mas. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Mas. Mboten nate wanuh, dereng wanuh kula. Paring asma sinten, Mbak? Kula Putri. Oh, Putri. Ya wis cocok karo piyantune ya Mas Putri wedok. Mbok karepmu kowe sing anu. Pidalem sak. Wong wedok ya aja mbok takoki angel-angel ngono kuwi. Mas, lah kudune piye Kang? iki ketoke canom nih ora romantis belas. Ora Ya romantis. Wong wedok ngene lho, Mbak. Endi? Ora ono, Mas. Ora ono piye, Mas? Anjelok nomor Mbak. Ayo bacap kowe ya. Makasih ya, Mas ya. Contone Ya ngono ampun, kuwi. Mas. Apa iki mok takok jeneng? Dalemipun pundi? Kasep. Mas, iki kancane urung. Wah, akeh, Duk. Mbak, Hah? Makasih Mas Precil. Ya ampun ganteng sekali. Apa kuwi? weh, Mbok wene sajet, mbok Kok lu padane demit, weh, aja nyepelekne. mbok kei Kuwi wujude apa? 50 to? 50.000 to? Ya. Wujude apa kertas? Kertas. Iki apa? Ingkung. Ingkung. Wujude apa? Dak- Pitik sing wis enak tenan iki karek mangan. Wis Wis saiki ditimboni. panganan kuwi kena ora. Ora kena. Tapi kan kena tinggi numbah timpanganan. Wah, ora roh ning Iran ngono. Mbak Putri, Gak mau. Pinggiran. Mbak Putri. Ya Rasa kacau, kata lho. ini dalan gak jelas. Wis sesuk, wis cukup, cukup sampean cukup bengi kita Emil. Duwe pundi? Balekno. Wes lho Mas. wis dibalen. Oh alah tak kira mbok enehne tenan. Sesuk ketemu Mbak rokok. jalukna. Sampean melu dalang iki cukup bengi kita. bengi kita. Sesuk sampean melu Pak Kemi ae. Iki bapake. Bapakku. Oh ya bendina Oh, nggih Mbak Putri. Nggih, suwun dalu Mbak nggih. Nggih. Derek tetepangan Iki kalian. bocah kula. gunung ngono lho. Oh, gunung. Loh, sami kula nggih gunung. Di gunung bolo we. Pundi? Bolo asli. Nggih. Bulu. Nembang Mbak nggih. Mbak, Nggih, nembang. Nggih, nami kula Wisnu. Nggih Mas Wisnu. Nggih. Sama sih, Mbak. Assalamualaikum. Alah ra iso turu wing to. Wis Wis tenan ra iso turu. Kok kelet to Mas? Awakmu rasa melu salaman. Iki urusane cah nom-nom. Mbak, nembang Mbak ya. Nggih. Duet. Napa? Ya apa ngono lah. Lagu sing saiki iki lho, Mbak. Apa lagu saiki Mas? Sing kondang Jawa Tengah niku. Napa Mas? Kaya Apa? to. Kecolongan iki lho. Kecolongan lagune sapa to? Bagong Darsono lho. Oh, kesayangan. Kesayangan. Oh, nggih kesayangan. Kecolongan. Lagune piye, Tem? Lagune piye, Tem? Aku ra ngemis ning atiku miris. Iya. Curiga rasane apa wis ono kantine. Nah, yo. Kuwi Pak ya. Lho kok iya piye? Kuwi Saged. duet lho, Bro. Duet. Duet jaremu. Oh, mboten napa-napa. Kesayangane ku aku. Jaremu duet. Kesayangan Iya, aku. Diaturin apa Mbak Yu? Duet ya Putri kena. napa? Tembang. Ora usah biasa wae. Lah ngono iki lho. Ndak bener mbok iki. Mas. Gak masak. Surabaya rene iki mumet sih ra. Yo. Wis nembang ya, Pak? Ya. Nembang monggo. Oke. Nembang. Jan nyenengke bocah iki lah jan. Apa, Dek? Apa bisi ana Pak Po? Apa Mas? Napa Mas? Jare ngomong dalang elek jare. Tidak mungkin. Ayo, Mbak, nembang, Mbak. Monggo derek mawon. Mriki kening, kenging mriki kening.
Kenging. Kening. Kenging. Wis to. Inggih. Anu suwengi kleru terus ben ae ben. Ora ngono pokoke enek sinden ayu ngadeg sampean kok mesti kleru kuwi nyapa? Sampeyan apa ndredeg to, Mas? Yang dredeg ya ora, ya mung piye ya, Mbak. Maksudnya ki aku ki ya swira cetok. Bagus. Jenengan ngoten niku. Napa melih jenengan niku kan nggih tasik sepindah niki. Pisan niki kula Mas, mangkat Pisan iki kok sepindah. Nek jagongan ning warung ngarep kono lho, Mas. Yo Lagune apa ndok sayu? Lagune napa? Kok duet karo Cinta mulia. sampean. Cinta mulia. Cinta mulia. Oke, silakan. Cinta mulia Iya. padamu. Iso Kang, apamu Kang? Iso lho. Cinta mulia sing piye? Cintaku semulia mulia. Asik. So. Oh lagune Cinta Mulia to? Yo lagune sing kuwi no. Nadane jajal. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah. Ngono to, Mas? Kok gak wes lho. Ketuane kuwi lho. Kowe aja ngisi sini aku. Ketukane kuwi lho ngono jare. Sepasang remaja jatuh. Nah, iki padha ae. Ketut. Dewi asmara. Ketut. Salah. Lagune piye to? Ngene lho. Jajal. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah naungan. Sampeyan yo salah kok, Mas. Loh, lah iya. Jajal sampean. Sampeyan. Angel, aku lalapane jak nyanyi angel. Sing bener iki mau. Ayo, toh ya bener toh. Ayo, Beca, pinter lagi. asik wi. Cinta mulia napa kok dadi numpak becak kuwi? Ya pas percintaan itu naik beca. Wis saya Aku gak melak. Ayo. Ben. Gak kenal, Mbak. Ya ngono kuwi lho. Yo sampean iki yo sepurane to Mas. Yen nono aku luput iki yo. Alah, seluput tok Lah awak. sampean iki piye ta anggere nek wong ayu ae ditakoni tenanan nek aku ae kaya Ya wis. disia-sia. Monggo mriki. Lah kae lho diceluk kae. Aja gelem. Ora. Yo lah nyapa kok Oh, awakmu sajake wedi dicedhaki karo Joko kae. Wis jane Ana apa to, Nduk? wis nyantai. Iki tak gentenan. Bene komplit. Aja nganti sitok munggah sitok ra munggah. Heeh, Mas. Dah. Enget to, Mas? Cok. Cocok. Ya wis. Kok ya wis jare mbok genteni mbok Lah, beli. Ngatur kok sampe. Lah iya aku sing ngatur awakmu lho. Oh, ya oke, iki mang sing ngurung. Pokoke intine kabeh kudu diunggahne. Harus. Kok syukur-syukur ya iki kabeh tak unggah wae. Ora Mas, maksudnya sindene lagi. Oh, sindene. Mau kan wis musik-musik ping piro? Iki saiki wis. ganti musik karo kene Oke. dikolaborator. Si. Oh, kolaborator si. Si. Gak nganggo tor. Oh, kolaborasi. Si. Sitok. Oh, si tok. Ngene kolaborasi wis ngono ae malah. Kolaborator. Sing dereng pundi? Sing dereng niku. Nggih, lirku man. Mbak Sri no mboten Nggih, Mbak. Mbak Sri kanca lawas lho. Nggih. Dik Ika. Dik Ika. Dik Ika. Yuk. disepoti mboten? Ya iyalah. Yo. Trang dung dung. Trang dung dung. Yo sing apik nyapa kok so. Trang dung dung. Jaranan. Trang dung dung. Trang dung. Yo cepat ya. Mas Nopal. Sumedang. Ya piye Malah ketekan sitok iki neh karo dalang itu wis mumet lho aku. Bapak-bapak, ibu-ibu sedayanipun Nggih. gandeng Mas sinten iki? Opal. Nopal. Mas Noval sampun minggah wonten panggung.
adicara kupat luar badhe Nyapa iki nyanyi. Mbok kira Nopal sakar nyanyi. ujubne. Nopal imbiane kancane Geri Mahesa. iki apa iya ta, Pak? Iya, iki Nopal Kobra. Kembang Mas Nopal. Nyanyi Pak, Napa, Pak? Mas? Poso jeneng Niki Nopal Kobra. minangkani pamundhute wonten sing ngersakne Kasetyan Jati. Kasetyan Jati. Katresnan Jati ya. Katresnan apa kasetyan? Katresnan niku lho, Katresnan niku lho. Jadi sing nyanyi Mas Nopal Kasetyan Jati niku Kasetyan Jati. Bar malah Katresnan Jati. Katresnan Kasetyan Jati. Yo. Oh ya, kolab mbok menawa Katresnan kanca-kanca. Jati, Mas. No ini. Lagune sing piye to, Mas? Jajal sithik ya sini. Nadane Mas. Mas Nopal ben jajal sithik. Jajal Nopal. Ambilkan bulanku. Katresnan Jati. Hilang. Jajal sithik ya Mas, sithik. Sedi pase Mas Alon. Jaco. Macang ya. Dalam. Iki iso tenan apa ora? Iso. Sithik Mas jajal. Jan. Kendhen rada munggah sithik munjuk. Jan. Dhuwuren mudhun. Jan wedhus putul Jan. Melu aku ning mburi sedelok. Yo, Tak setrum cangkemmu. sing sabar kok Kang. Lah wong ngene kenome kuwi Yo. becak Kalau kosong kosong. deh. Jajal sing kuwi. Janji. Tresno. Alah mike bae. Mosok mriki. Suarane kok penak. Jajal baleni. Kene, padahal raine koyo ngene lho suarane. Tahu. Jajal. Apa? Tak kandhani Mas. Iya piye? Ancen Gusti kuwi adil. Iya. Wong kaya aku ki dikai rupa elek ning ya kei suara apik. Nah, iya kuwi mah adil. Enak. Allah mau aja. Janji. Nalare. Ayo, Bang. Janji tresno disekseni. Hop. Aja nge musik. Tangane gak usah nganggo efek. Aja nge musik sik. Aku mau pengen roh karakter suarane tok. Ngangen karak karo muter-muter ya. Iya, ayo. Ayo, Man. Piye? Janji tresno disekseni. Terus. Lintang-lintang ing tengahing wangi. Wah, kayak gini lho, kulitnya kayak gosong suaranya kayak ngono. Suarane sampean apik lho. Jan, bareng krungu gregelmu kaya Irwan Senem. Apa Irwan Senem? Saya langsung menem. Lagu liane iso. Jajal. Anu kesayangan. Kesayangan jajal. Lah iya. Aja gak kok, Pak. Bocah Jajal sithik ya. Aku ra ngemis ning atiku miris. Durpal. Curiga rasane apa wis ana gantine. Hop. Pal. Wis, luwih becik ngene wis. Piye Mas? Dadi timbangane sing ndelok mutah. Kecewa ya. Ngene iki, Pak. Piye? Kowe Mutah piye? kowe nyanyine ning isore, Pak. Kowe kok nyanyi. Ah, kowe fragmene karo kowe. Dek itu suara tok lho. Wah, jalan Mas. Lah iki ben penonton ki anu gak kecewa Masalah jelas to, bayangno. Iki butek Nah. campur putih, Mas. Iki wonge penonton iso infil karo kayane. Ben imbang Mas. Heeh, ben imbang, Pal. Sepurane, Pal, sepurane. Nggih. Lah kok apa ganti rai liyane? Rai gedhe. Nek gampang ngene, diwedhaki sik ben rodok putih. Ora usah, ora kena klawu iki dadine. Awakmu sing anu dem-dem. dem kowe Kene sing loro awakmu sing anu. Nyanyi sik, Pal. Nyanyi apa? Kuwi mau lho. Kene Pal. Kene, Pal. Ben rada ado lah. Ben penonton iki gak ketok anu suarane. Aja nggih ngono antur. Pal. Hati. Pal, Ayo, Pal. iki nyapa to kae lho. Apa iki mau? Ya kuwi lho. Aku ora ngemis. Aku ra ngemis ning atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gantine. Hop, disawang lak penak. Jajal kowe, Pal. Jajal karo kowe. Tolong kamera di zoom. Zoom, Di ayo. close up ya. Jajal sawangan nak karo iki bedane ya, Delon. Pal.
Cedek Pal. Ayo. Nyanyi langsung sekalian. Aku. Ayo Pal. Koreo. Piye? Nyanyi ku mau karo koreo. Aku ra ngemes. Aku di Mas aku. Ora apa-apa, Pal. Ayo. Ora, engko bojomu tak omongane. Ora. Loh, dia bocah ya? Urung lah. Mboke mati. Iya. Aku ra ngemes. Cekel, nyedak. Cek, profesional. Sing greget. Nyanyi roman kuwi. Ijen nggih. Kok izin kok ganteng kok. Bocah kok cagak telepon. Aku ku perang dunia papat lho. Tenang ae Bapak. Wis to, Pal? Profesional Mas, di atas panggung itu. Engko tak genteni, Pal. Tak genteni. Yo. Kok digenteni piye to? Matene iki lho. Sing mbok izini mau sapa? Sing mbok jaluk izin. Iya, Ning omah kono. Sing ning omah. Oh, walah karo sing wedok basa lho. Wah sing wonten griya wis ate ngoten iku. Tolong Mas. Izin nggih. Tolong untuk kamera di close up ya. Mas Novel ketok ilingane tok ya. Engko tak kupinge tok apa kopoke ora apa-apa. Lagune ku ya Mas, enak kuwi. Derek. Yuk, 3, 2, Sayangan. 1. Sayang nganggo action ngene. Iya. Duh, ora apa-apa. Aku ra ngemes ning atiku mires. Curi. Gelandang. Apa wis ana Kudune nggih topeng kok sesuk jane. Mas Nopal. Mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang nimah Cekel Pal, cekel tangane Pal. sing tak tresnani kaya ngopo Iya toh, ya ora. rasane Kaya widodari ape dipelok buta. opo siramu wis lali opo janji suci ngendi kamu wingi Asik, Mas Grandong, top. heh Katran jati lho tadi kesayangan itu ya toh Ora apa-apa. Engko neh, ora apa-apa. Lah iki kaset ndak apa saiki kuwi jati kuwi. jati Jati kan awakmu kan galih tok to, Pal. oyot ora kok gali Baik Kak. Baik, Kak. Sampeyan mari ngene wudune enggak apa-apa. kok mbak ping 7 aku lemah ya Sampeyan apa sing guguk kae? ora mbok anu Dudu. Loh. Pal wong apik Mas Samu. Lho, Pal. Ora nyapa malah sujud. ndak sopan lho jenengan lenggah lho Iki Mas ya, wayahe sampeyan iki. gentenan karo Wis tok penak-penakno lho. kok malah tumak nina. Wis ngono. Ayo, Cak. Yo. Jati, Cak. yo Duk sayangku no. tepuk kaki Nggih. sapa iki tepuk tangannya Wis, Sinopal. Matur nuwun. Heeh, buah Sini, jan. Pal. Ya, Pak, Pal. Iso alame nggih. Jebul suarane apik. Suarane pripun, Mas? Sudah, Wonten Sip, iku. sip. Baca ya. Dalem. Mas Novel ini terakhir tanding derek ini. Kok sik takonmu gak penak kuwi lho. Lah iso kan prei, mati kok ditokno lho. Niki saking Surakarta. Surakarta. Nggih, niku Luar. kula. Isi to, nggih. Dalem mboten. Oh, mboten. Isi Ngendi Mas sampean? UNS. Oh, UNS. basa Jawi. Nggih. Mboten kira mboten nyono to Mas Percil. Nggih, nggih. Ora kira pikirku opo ngono. Nah, saiki coba bertiga, Mas. Bertiga nih. Pisan kan wis to. Nggih. Terus berdua iki mang, coba bertiga. Nggih. Mbak Nanda, Mbak Hani, Mbak Putri. Nggih. Nah, Anu gimana? telu kabeh Mas. Tril, heeh. Tril, ngetril apa triul apa tril. Oh, jaranan. Oh, jaranan trail. Heeh. Yo jumeneng. Bener iki sing ndi? Jumeneng kabeh ya. Cepoti apa kabeh. ngono? Sepot. Oh, cepoti.
Matur suwun. Dan spotnya Gumia. Gumia. Yo, iki mau Lha apa, pamutane yo, lha Pak Sur. Oh, sor iki Pak Pak Sur Sur iki. Demang. Demang, heeh. Nyuwun gending kembang rawis sedeman. Iki kita gayange sedeman iki. Ora usah di Tayub berarti Mas. Gawani tayub Mas. kenging. Tayub. Ditayubne kenging pun wonten tong saged jaiplo nggih. Apik. Sing piye nang. Jedong to sampean. Karo jinemo. Mas sampean saiki sekolahane Mas? Sik sekolah Mas. Kayak. Dalem. Tesik teng isi. Nggih, tasih sekolah. Oh, alah. Tasih sekolah. Rencana Suwi seumur hidup Mas sampean kono. Seumur hidup. Yuk. Karo jinemo. Sik Mas, sik nonton mik kok Mas. Pun tenang mawon nggih. Lulu. Nononi noning. Nino piong kekempiong ngono Mas ya. Nah, ngono kuwi Mas. Nom-nom pengen nabuh kabeh. Nggih. Yo. Sing sae nggih ngenten iki lho Mas. Sak jam-jame tetep singgah. Heeh. Iki manut iki buka celuk apa Ya buka bersama itu Mas sampean. Buka bersama. Heeh. Yo, ayo. Nyanyi tak tereng dedang. Yo, Mas iki. Ora apa-apa. Yo. Yo. Bapak di sana
Mang Tayub kok Malangan Mas iki Mang. Semune. Muter ta lho. Kok kono. Heeh. Anu kali pare. Heeh. Wah, jan gayeng gumareng Mas ya. Duka. Loh. Yo nggih Mas. Ngene lho iki. Aku saiki jam ngantuk ya. Kita iku kerja harus semangat. Sesuk ngurusi sales. Ngurusi masalah. Ngurusi sales yo ngurusi sales. Berasko, berasa kopinya. Sesuk ngurusi kuwi aku sesuk. Orene ra nggowo. Yo, iki pisan malih Mbak iki wong loro ya. Mau pisan meneh. Jare mau telu wis. Balik loro neh, kadung demen aku karo ndelok. Lah sing pojok nika mboten. Ibu nika. Wah, niku mengke. Oh mangke. Mas. Nggih. Mas. Tekono Pak Bibit enek bantal sitok ora Mas? Lah napa niki? Iki sampean dadi kenane lho. Dalem Iki enek-enek iki tanggapan iki tanggal piro ndak dikenani neh. mengke teng Soale meeting. prei ku ki cuma sesuk tok. Sesuk 12 ki prei to. Nggih, 13 ki aku istirahat ning omah. Terus 14 sampai 20 ki prei. Terus tanggapanmu kapan to, Mbak? Selikur. Aku tiada hari tanpa prei ya, Mas. Kuwi jenenge prei, nyapa kok sesuk tok. Pokok makane kegiatan ae. Ben ketoke anu dalange ben ngejakne. Mas. Amin. Yo, Mbak Ika karo Mbak sapa jenengmu? Mbok Monica. Monica. Aku kadang kole karo wong-wong ayu ngono ki gampang lali Mas. Gampang lali awakmu iki. Ini Monica ya. Karo utange lali. Lah, yo. Wong kok kaya novel. Napa pripun? Cenggan. Apa anane nek? Apa anane bersyukur karo apa sing dadi lakone. Yo, Mulai sesuk operasi plastik no, Pak. Es foto Mas. ketoke ngono Mas, ketoke. Iya sesuk iki sapa pasar iki golek kresek-kresek iki dikelompokne. Kali Mbak Sentem Mas Sentem. Enek acara apa? Aku sik sering ning kene kok. Wah, monggo. Gak sida turu aku. Alhamdulillah. Kenek Lanjut Mas yo. Lanjut. Mas, niki dene nggih wektale cekak. Ora enek cekak cukupipun. Sik los. Tapi gunung iki. Duh, capek gunung. Oke. Loh kok Kang diyani lho Kang. Aku sir. Oh, jenggleng Mas yo. Iya lah. Oke. Wis gara-gara ta iki. Padung semangat kok. Roji namo. Sang saya dalu waras. Kuwi mundur sik. Abyor kang lintang kumedhap. Sesuk aku piket, Mas. Lah aku sesuk ngetere Nah, MBG. ini kan goro-goro Mas. Gara-gara Nah, nggih. dan seterusnya. Nggih. Yo, Monggo napa malih niki? jenggleng no. Iya lah. Hani karo Nanda. Iya. Tenan iki. Yo, kudu no. Kok sik wayange dirampungi jam piro? Lah iki tas metu ngesakne iki. Sakne. Lah iki mumpung ketemu awake dhewe. Ora ketang dulit nyongo Aku Mas. ora nek Oh kesel iya, saiki. Pakde karo Pak Le iki Pak nyapa Le. ya ini metu. Kowe mang kok metu ki nyapo lho Mas Percil. Terus sak heng sapa? Tak jengki. Mbak Liti. Mbak Liti karo Bas Sentem. Kok mbas iki lho. Mbak Mak Dik. Iki diselindruke Iya, sebab Mas. iki wis goro-goro. Goro-goro ya, Mas. Goro-goro. Diwalik kok. Goro-goro mboten kita. Sampeyan tenan. Soale sesuk aku mau preiku sesuk tok lho. Karo 12 karo 13. Lah iya mangkane niku Mas, dikatutne wonten mriki. Alah. Nggih sangu. Mulih yo nyapo to Mas. Lah napa? Bojo ora kena diolak-alik. Lah, alah mbok aja kaya ngono Mas. Tapi iya Kang, lagi berlahiran nek. Lah. Kena tiga. Ayo, Dinanda. Suwi ora jenggleng ndak ngerti Mas Percil jenggleng. Iya lah. jenengan. Aku aja nganti liyane. Wah, bener iki. Masa sik kuat yang? Kuat. Kuat. Wis jam Yo. 2. Aman wong loro yo dibaturi wae, priya-priya Mari wae. Caping gunung. Janji sabar ning ora kesusu Asam wae jembar-jembar parine lemu-lemu. Eyo eyo. Yo. Saben malam Jumat ali kubur balik nang omah aku njaluk donga wacan Quran wes to Monora dikirimi bajingan Cek, apa? Lepas milih suarane sapa iki Pak? Pak suarane sapa? Warung arep. Lah.
Ayo, Mbak Nanda. Saben bengi. Lho aku jegleng. Nah, iki lho. Iki kanca-kanca sing belajar komedi dilihat bagaimana cara mempercayai jenggleng para-para. Sapa sing sampe belajar? Di sinten niku kanca-kanca niku Tito. Kon mara ning omah. Moro ning omahe. Oh, nggih Nak lajeng. lucune mesti iso lucu. Nak payu mbuh. Oh, Nak lucu ini mesti iso kersane lucu. Gusti Sing penting payune iki lho. Nggih. Dicatet Mas, dicatet. Catet ngono kuwi. Jenglenge pirang senti, cebloke pirang detik ngono kuwi. Pokoknya digawe gampang ya, dek der ngono ya. Ya. Yen memacang mengkaro janor kuning. Jolali. Dicatet. Dicatet. Sing apik dipilih Mas aja di anu tampa kabeh. Lah Mas Liti saged jembeng. Jenggleng. Pokoknya nek bar ngarep kenceng-kenceng, terakhir Ah. mesti ya tetep kenceng. Ah. Manut. Manut. Sik. Gue tadi sisine nih ndi? Woi. Kurang ajar ya. Ayo. Ayo diterus nih Mbak Nanda. Kapan wae waktu. Ayo. Kendel. Gol Mbak Nanda. Memang Sang penting. Jaya dalu Rene, arah Mbak. sabyor lintang kumedap. Iki engko timbang kabur. Ya, kene tengah. Ayo, lanjut dilungkas. Lanjut Mas. Oke, baik, Mas. Dirampung nek bawa Tak wakilane Ha. alur ben soalnya kesel mesakne. Saking putih wong. Sesuk anu dekne prei. Terus. Lah aku kan prei ku kan Ah. rolas sesuk. Yo, ditekne bawane, Mas. Yo. Ino maneh. Lho, Jare kon ngentekne. Mbak dicapek. Nanda. Ayo, Mbak Nanda. Siapa? Yo siapa yo? Pacite Sarwi Yo. panas hutan. Niki, Wah, nggih. Nggih, Boy. niki Pak Bibit toh? Sing nyawer Mbak, sing nyawer. Kula riyen Wah, badhe subuhan. wah yang menten disi kan tumut pundi mriko. Nggih, mriki. Heeh. Sebenarnya Mas ya. Nggih, Mas saderenge mi. Wah, halo. Jan. Anak masak ini Gen Z, milenial. Nggih. Sebutane Mas. nggih. Mboten napa-napa, Mas. Saderenge jenengan kali niku hip hop. Anjane benten anu Mbak Nggih. Cantik. Lah nek niki kan sesuk lak prei. Nek Heeh. kulo kan tanggal 12. Nggih. Lah niku mungkin jenengan mboten napa-napa. Salah sapa masak wedok, masak lanang cepet, Pak.
Heeh. Saset-saset langsung dadi. Heeh, pemanah kae iso gaul. Mas, saderenge nggih Pak Bibit ngaturaken napa mboten? Wah nggih, ngaturaken matur nuwun. Tasyakuran kita Mas. Pak Bibit toh. Nggih, Pak Bibit. Nggih, pokoknya sehat selalu, sukses selalu, damel PT, CV dan semua karyawan dari Pak Bibit sehat selalu, sukses dan rezekinya barokah. Niki wau tasyakuran kita Mas. Nggih. Kitan Nggih, Abid. Nggih, Mugi-mugi dadosa putra ingkang migunani tumraping tiyang sepuh kekalih nusa bangsa negara lan agaminipun. Tartamtu kula kalian Mas Percil nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih. Tartamtu kathah lepatipun, kathah salahipun. Wis bareng. Pangapunten dumateng sedaya ingkang rawuh teng mriki khususon keluarga Bapak Bibit. Wis bareng. Nek wis ngalih ngono, ngurusi wong nyambut gawe. Pun masul Mas nggih. Nek sesuk Matur suwun nderek nggih. wong ngene wong nyambut gawe dirusi. Sesuk apa Mas libur? Prei. Prei kok. Kulo lah. Yuk lanjut Dik Nandani wau. Mangga, Nanda. Panas udan udan panas capek Boten napa-napa. Mboten apa. Benten grup. Heeh, ora apa-apa. Kesanean. Yuk. latihan waton saratan Rasule bukan suarane Dipun sikarane Alus bangun Nagarane Bangun nagarane mani banyu beni Nyanyi. Kakang Petruk Bagong lan Iya. Garing. Heeh. Lilanono tutno bendaramu tumuju ana ing pasar ngunut. Oh. Aku ora gelem melu yen arepe rono ya budal dhewe sing ati-ati. Pira-pira lupute Diagung Paksama ya Yayi. Padha-padha Kakang. Aku bakal budal ana ing kayangan Ya mondo wis. montok. Lho, kowe kayangan ngendi? Yen to budal aku ora melu, kowe budal dhewe matur Nyuwun pamit ya Kakang. sing ati-ati. Ngenyek. Bambangan lo kendangane koyo ngono ki lho. Sing alus.